ayom ngayomi. Panglimbang 5 menit dino Selasa wagi tanggal 29 Oktober tahun 2024. Kapetik saka Injil Lukas bab 13 ayat 18 tekan ayat 21. Wong Katolik mono kudu ayom lan ngayomi. Tegese wong Katolik kudu ngrengkuh sapa wae minangka kadang sedulur tanpa mbeda-mbedakake. Panemu kang beda tinampa kanthi prayoga amrih tansah jangkep lan sampurnaning ilmu lan pertimbangan. Budaya kang beda tinampa minangka reroncen rerenggan kang tansah nambahi endahing kahanan pribadi lan geguyuban. Kanthi mengkono, wong Katolik ora entuk golek menang lan beneri dhewe, banjur ngiwakake lan nglirwakake panemu-panemu sarta budaya-budaya kang kaanggep ora matuk. Beberan cecolo kadudut minangka piwulang saka waosan dina iki. Ing waosan, Gusti Yesus ngumpamake kratoning swarga arupa wit sesawi kang grembuyung edum saengga saguh ngayomi manuk-manuk uga kewan-kewan liyane kang ngaup ana kono. Sadherma kanggo nambah wawasan, wit sesawi kang karembung ing kitab suci iki siji karo tetuan aran sawi kang lumrah kamumpangatake minangka bakal jangan sarta urap-urap utawa pecel. Wit sesawi ing kene mujudake tanduran kang bisa tuwuh ing 4 meter dhuwure. Pang-pange branggah sarta godhonge gembel ngrembuyung. Woh-wohe dadi kasenengane manuk-manuk. Kanthi mengkono, tinemu nalar menawa manuk-manuk sarta kewan-kewan liya kaya dene uler, kupu, semut, ngangrang, kepik lan liya-liyane padha kerasan manggon ing kono. Kewan-kewan mau kejaba jinamin keamanan lan kenyamanane, nanging uga jinamin panganane. Minangka wong kang jembar ing ilmu lan panemu, Santo Lukas kagungan pangengangan lan gegayuan pasamuan dalem Gusti Yesus kudu bisa dadi sawijining paguyuban kang inklusif, nampa, ngayomi lan ngrengkuh sapa wae kang ngaup sarta kepingin ngaup ing jerone. Ora ana sikap mban sindhe mban siladan, ora ana sikap nganak emas nganak lempung, kabeh karengkuh minangka putra-putraning Allah kang sak derajat awit saka nugroho sakramen baptis. Prakara iki luwih banget wigati mligine kanggo para warga pasamuan kang kapeneran kasampiran minangka pejabat publik. Aja nganti para pejabat publik ngrasuk sikap mban sindhe mban siladan mbeda-mbedakake saengga dudu kabar kabungan kang kasekseake ananging kahanan cerah kang nimbulake bubrah. Para tresna BLM kinasih, timbalan kita dina iki cetha dadi wong Katolik kang ayom lan ngayomi. Monggo sami kita ayati timbalan kita iki sak becik-becike amrih tansah akeh wong ngrasakake bungah awit kabecikan lan tresna tintresnan kang padha kita tindakake. Nadyan ora kudu dadi wong Katolik, nadyan beda agama lan keyakinan, nadyan beda budaya lan pakulinan. Suwawi sami munjuk. Kunjung aswa dalam yang Rama sayang putra duwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula menjuk sembah nuwun awit penget ayan kangge pangayom kangge sinten kemawon ingkang kawula panggi ing gesang sadinten-dinten. Mugi nurna yang Rama yang putra duwin yang Roh Suci kados sing mlebuka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung aswa dalam yang Rama sayang putra duwin yang Roh Suci. Amin.